datang untuk para tamu-tamu yang cantik. Kamutan kelatang berkirim. Mampir panggung. Yen kelingan marang sliramu wong ayu. Kaya rinu cedru-cedru ning atiku. Atek-atek jauh. Aku kata nopo sami cie saiki Katon opo Yesokono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula aku ra ngira yen sliramu citro ninggal kromo milih karo wanita liya. Ning apa kiramu magake tresno ora nyono atiku uga ora leler. Wow, uripku banget nelongso bagus ojo tega welaso putra putrimu wong ora guna apa tur kuciwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa. Video laras saonone. Video laras marang wong ayu ning atiku jaman biyen-biyene aku katon opo saiki aku iki katon opo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula aku ra ngira yen sliramu citro ninggal romo milih karo wanita liya. Janjane iki mau salahe sapa kok nganti sliramu megatake tresno yen saiki uripku banget nelongso ayu mung weling-weling sliramu ojo tega welaso putra putrimu wong ora guna apa tur kuciwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa wis tak campur sing kuwasa